Pateni wae, Pak. Sabar. Dobong piye? Kowe kuwalata karo unimu dhewe. Waduh, Pandhawa. Kowe lah gleleng Semartoka Pak Kemis. Menengo kowe. Lah kok meng kowe muni kuwalata karo unimu dhewe. Suragenda terus nglumpruk. Ora ndek kekuatan kaya ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kato ritan rojit Sarawa Paduka Kanjeng Koko Prabu Rayi para ngaturaken karaharjan rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabing Ndarawati. Yayi. Tansah pinangkaning kawidadan ing sambi kula sowanipun ing Raka Mangya Widada. Sowan kula. Namung parenga kula ngaturaken salam taklimipun ing mugi kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Mandura kaskecak anggenjengan dika renggah Koko Prabu. Yai. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun Rakanto ing Mandura. Wonten ing Datulya Praja ing Amarta. Namung parenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka mugi katur. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda mugi kaskecak anggenjengan dika lenggah Koko Prabu kekalih. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Ora kudara ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Boleh, Kakang. Aku ngaturake basaku katura. Yo, ora kudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Mugi kepareng ambabarana ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun Koko Prabu. Yayi. Estunipun sawanipun Raka ing Ndarawati wonten ing Praja ing Amarta sayekti namung paring tetamba tumraping Praja ing Mandura. Wekasan kathah para kauling ing sakmangke wangsul waluya nirmala temah jati temah mulya. Yayi. Kedah menapa kula aturaken dhateng Paduka Yayi Prabu ingkang Raka namung kantun dhederek kula diparing pangandikan. Nyuwun lintu menapa krana Paduka para kadang Pandhawa ingkang sampun saged paring kepadhang tumraping Praja ing Mandura. Koko Prabu. Jejeripun Paduka kadang werda sampun sakmestinipun menawi Pandhawa ingkang tinemu taruna tansah kedah ngestu padha kelawan Paduka Kanjeng Koko Prabing Mandura saha ngemuti sedaya sampun sami priksa bilantawisipun Ngamarta Ndarawati menika kalih ngatunggal tiganipun ngemur menika Mandura mila awon menapa menawi para Pandhawa ugi nggadahi kewajiban damel pepadhang tumraping Praja ing Mandura ora sak padha duwe rasa jiga lawan pegewuh aja duwe rasa walang ati jroning penggalihmu Kresna kakangku. Pandhawa wis marambah making ngepang kaping. Uga tau tate nampa pitulunganing Kresna kakangku. Baladewa ya tau tate gawe padhang praja ing Amarta utamaning para Pandhawa.
Mula wis wajibe wong urip ning alam padang kuwi padha tulung tinulung antaraning siji lan sijine. Syukur bagi nggone ngaturake pitulungan mau tanpa pamrih lan ora duwe niat apa-apa. Ya senajan dudu wong Darawati apa dudu wong Mandura. Lire kang bawa laksana ing dereng ngantos parpesamen Balacana. Wirang tumandang setyane ku garwanira setyane ku garwanira Koko Prabu kadidene sowanipun kadang paduka Yayi Nggarba Ruci. Lho, Setyaki lho kasinggihan Koko Prabu. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadah wadana. Eneng apa lah kok sowan tanpa tinimbalan? Gawe gaget Setyaki mara gage matura. Mugi antadosna kawuningan ingkang sekawit kula menika tenggo dhateng paduka Kanjeng Prabu anenggani wonten ing alun-alun negari Ngamarta nanging dumadaken boten kanthi kanyana. Kurnang kulawan mbok sur tambur miang suling pepandhen dalu wewengkon negara Ngamarta. Monggo kersaning anak Prabu Duryudana mboten kendhanganipun tansah budidaya gegering negara Ngamarta gedhene pati ning para Pandhawa. Leres. Sedaya para narapidana sampun dipun wedalaken saking pakunjaran negaring Ngastina wigatosipun supaya aja nganti gawe tentrem utawa didhawuhi supaya gawe onar negara Ngamarta. Leres Pati leres. Ning Kurawa ora entuk melu-melu merga niki pancen diajab ngibarate kaya nabok nyilih tangan. Nyilih dhuwit tangan. Oh, nek kanan kaya ngeten iki kok malah nyilih tangan iku pripun? Nyilih tangan dienggo ngatong supaya dikeki dhuwit dengkoting maling. Oh. Sing nalika semono pikantuk paukuman pati saka negara Ngastina wadene diparingi kalodhangan diluwari. Niki jenenge Suragenta. Suragenta wonten dawa. Kabeh para wadyabala sing entuk sing diluwari saka pakunjaran supaya gawe kisruh negara Ngamarta. Kowe ngerti dhewe, Ngamarta ditulali lara, ora iso tumular kabeh padha waluya nirpala temajati merga Ngamarta sugih, tetukulan sugih empon-empon sing iso dadi jalaran sarasing raga ora iso ketaman lara. Para wong-wong sing mapan ning pakunjaran iki ditokake supaya gawe ontran-ontran negara Ngamarta. Aja digawe tentrem, digawe basa-basi. Oh iki wis tak kendhang. Digawe sungsang bawana balik. Inggih, wis tak kendhang. Kanca-kanca kula sampun kula sebar ngalur ngidul ngetan kula supados damel geger damel rame resah para kawula kula dawuh supados ngerampok begal maling ngecu ora ming ana laladan Karang Pradesan negarane ya dijarah raya Suragenta nyuwun pamit Gusti Pati penemban duna nyuwun sing prayitna ngati-ati nggih
Madya makiri rero nanggana makawe gelarira wang-wang ira wang-wang ira wang-wang panusmaning jajaran candhak kowe dening Raden Setyaki Satringgar Boruji telusap-telusup sajak nyubriyani mara kageng aku ex narapidana negara Ngastina jejonggole maling tetungguling rampok sing nalika semono kecekel ning negara Ngastina tumule aku dinehi kaludhangan iso luar saka negara Ngastina sing wigati kudu gawe geger negara Ngamarta Suragendra jenengku Raden Hari Setyaki ayo semingkir sak kancamu aja gawe geger janji sing gawe geger negara Ngamarta aja lakon dosa Ngamarta sing bakal menehi paukuman karo kowe tugel silahku bakal leren pengajapku lakon penjangkamu Suragendra Ojo pamer iki wong sekti kalintang jayaning perang ora tedas tapak paling pancanda ayo mutar ayo kamu dinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar kene dongane engkong lir wuwu sing kene panca yo Kakang Semar aku ingkang sowan
Ndara Werkudara, ya dipun. Aku sing sowan. Enten apa? Lah kok sajake kaya wong bingung. Pasuryanipun boten kados sagad ingkang sampun. Ora turi paring. Ya wis saka pangandikane Kakang Semar yen to tetuan ingkang tuwuh ana ing negara Ngamarta kuwi mujudake sawijining tamba ingkang saben negara ora duweni. Nggih. Kabeh mau pranyata papan kepara nyata. Kakang, nanging bareng negara Ngamarta lan Mandura Padinendrawati wis katon padhang. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono. Iki mau Ngamarta geger, akehing para rampok begal, maling kecu ingkang padha nggugu sakarepe dhewe wekasan gawe resah rusuh ana ing praja ing Ngamarta. Mongko wis dindakake dening para satriya parandene malah saya ngrembaka embane geni diwenehi banyu ora ludes nanging malah saya murup Kakang. Samareka den prayekna samurere seka ayane Trisunya Purnama sasi kilar-kilaraning latar. Wong kaya ngoten niku aja dadi kasar. Sing apik nek kena dikandhani. Niki gawean kula kali anak-anak kula sampeyan rasa dadak. Mareka den prayetayane. Sapa ana wong ngadhep ana ing ngarep aku derajate ming wujuding batur Panakawan. Takon karo aku Semar. Kowe sing gawe rusuh Ngamarta dasar kepara nyata. Kowe sing nyebar kabeh kanca ruangmu supaya maling begal ngampak ngecu lan gawe rusuh ning praja Ngamarta dasar kepara nyata. Kowe kena delekke ora? Sapa wae sing ngelekke karo aku Suragentra warawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Aja kok mung kowe Semar. Sing kondange wong padha nyebutake jimat sing bisa ngucap, pusaka sing bisa kandha ning dina iki wis apes. Ngamarta bakal rubuh, satriya-satriya padha kalah karo aku. Lah terus kowe bakal tak singkirke, aja mong singkirke, ning aku nek iso malah patenono. Aku ora iso mateni kowe. Luwung aku meguru karo kowe Semar. Pameran wong atas kowe iki mung derajating wong loro sauden telu saurupan tak tamani tanganku kok luput cupet ora kena ning awakmu. Mula aku ora tau pasang. Ayo saiki nek pancen kowe iso males-maleso karo aku ora arep males ning kowe kuwalata karo unimu dhewe. Waduh, Madhawa. Semar to kapake men. Meneng kowe. Lah kok meng kowe muni kuwalata karo unimu dhewe. Suragentra terus nglumpruk. Ora ndek kekuatan kaya ngono. Aduh Semar aku tobat. Ora ana, anane puyer. Tobat Semar aku tobat. Aku mbok kapake. Kowe ora tak kapak-kapake. Kowe ora tak kapak-kapake ning kowe eling-elingen karo omonganmu dhewe. Omong aku sing ngendi? Omonganmu kowe mau sadurunge arep prawasa karo aku kowe omong apa?
Aku arep mateni karo kowe. Nek iso mateni aku, nek ora iso Aku meguru karo kowe. Lah kowe ora iso ngantem aku kok kowe gedangkrang ngadeg tanpa duwe susita. Mula wong ki aja sok wani ngucap mergo ucaping menungsa kuwi donga. Lah kowe ndongake awakmu dhewe nek ora iso mateni aku trima meguru karo kowe. Monggo ucapmu ora tok lakoni. Lah saiki kowe ketaman ucapmu dhewe. Wong iki nek wis ketaman ucape dhewe kuwi ngrekoso le balekke, koso le maluyakake. Aduh Semar aku kapuk tenan. Pateni wae Pak, sabar. Dobong piye? Nek menehi pengajaran karo wong kaya ngene iki aja dikasar. Aku tak takon karo kowe. Sing ngakon jarah rayah Ngamarta sapa? Kurawa Semar. Patih Sengkuni karo Begawan Durna. Lah rak tenan to. Pancen Ngastina iki nggon-nggonane wong goroh, nggon-nggonane wong drengki, nggon-nggonane wong srei. Suragendra, kowe diluwari saka pakunjaran kuwi ora kok perkara kowe terus kudu tumindak elek meneh kuwi aja. Tumindak ala kuwi pisan wae. Sakwise kuwi nggo kaca benggala nek tumindak ala kuwi ora prayoga. Kowe maling ngampak ngecu begal. Mongko kawula uripe wis rekoso kok ijik mentala karo kawula coba. Nek kowe mentala karo sing tok rampok, mentala karo sing tok kecu, nyawango pikiren nek wong-wong kae duwe anak, duwe bojo, apa kowe ora welas nek ana pangglolone tangise bocah sing ora iso mangan mergo wong tuane mbok rampok, mbok colong bandane. Nek kowe tegel karo sing tuwa ora apa-apa, ning apa kowe tegel nyumurupi kahanan bocah-bocah cilik sing padha keluwen. Saya aku tak takon karo kowe, nek kowe duwe anak terus anakmu ngelih, anakmu pengen njaluk pangan karo bapakne tok rewangi ngrekoso nyambut gawe entek-entane apa sing wis tok entuki mau dijaluk karo wong liya. Rasamu ning piye? Rasamu ning ndi coba aku tak takon. Tumindak ala kuwi aja tok baleni ning dienggo kaca benggala. Akeh gawean sing apik, akeh gawean sing bener, akeh gawean sing prayoga kuwi lakonana. Aja blereng karo bondo donya arep entukmu akeh ning nek ora ndagingi ora eneng gunane. Ning entukmu sithik kuwi wareg dipangan sak keluarga. Ning entukmu akeh arep dipangan bareng-bareng ning isih krasa luwih mergo bondo sing tok goleki mau utawa bondo sing mbok entuki mau ora kanthi cara sing apik, ora kanthi cara sing becik. Upama mlumpuk ning awakmu wareg wetengmu, ning penyakitmu bakal tekan ndi-ndi. Ning arep sithik manganmu saka tumindak sing apik, saka tumindak sing becik. Ning tetep bakal ndagingi marai dawa umurmu. Waduh, Semar iya Semar. Lah, eling Semar. Nek pancen kowe seling tumindak sing tok lakoni kuwi ala, kowe entuk pangluaran ki ora kok kon baleni nggonmu tumindak ala. Nek nganti kowe engko dihakimi karo masyarakat piye? Luwih lara tinimbang kowe diadili karo pengadilaning negara. Iya Semar. Ya leren. Iya Semar aku leren. Anak-anakmu kanca-kancamu sing jalan raya kae kandhanono kabeh men bali ana ing dalan sing bener supaya negara iki ayem tentrem padhang kahanane sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karsane Suragendra. Kula badhe dipun nggih menika ndara kula ndara Wisanggeni. Nah, menika gandeng kula nuwun sewu mboten kok pamer wonten kotak menika sampun wonten 7. Mila menika penatah kula kok gawe Wisanggeni meneh kok. Mas Gunawan menika dipun ilang kemawon, Pak. Oke, siap. Monggo. Kita buka kanthi harga 50 juta. Ayo jeneng buka rega iki sak karepe wong ning pasar kae ya sak ngawur banget kok. Mboten. Ben sisan wae kok. Mboten. Monggo ing badhe ngersakaken mangke lajeng sami rebatan mboten napa-napa menawi wonten ing ngawis upami 1 yuta, wonten ing 1,5 mangke wonten mindhak ing 1 yuta lan sak piturutipun menika praos. Menika praos saking emas 24 karat. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Lah, apa mau sing perlu diaturake
Menyebut bapak-bapak ini sampun. Anggere muni pertengahan gara-gara ini kok urung ana sing kepareng ngetok. Ya wis ora apa-apa. Kala wau wonten ingkang nyuwun sinom ketoprak ingkang sampun keparing pasumbang. Nembang sik ngundang Kang Gareng karo Bagong. Terus dalu menika wonten bintang tamu yang luar biasa. Menika sederek kula ingkang purun tebih-tebih saking kitha Klaten kepareng badhe nderek uyung-uyung anyeng kuyung ngempalaken dana inggih menika duo sinden Mbak Apri lan Mbak Mimin. Mangke badhe kula aturaken kacarios Mbak Apri Mbak Mimin mangke badhe nyandang anak-anak sekolah dasar. Nah, nika luwih jos meneh menika matur sembah. Ya yu, wah. Sinom ketoprak yu diaturake. Wah, ayo Mbak Yu ku siji iki wis mau teko wis muni aku ming melu nganu wae lho, nyang kuyung ora usah dadak kon nyuwara. Lah ngopo nek dandan Jawa nek ora kon nyuwara? Pokon kebuki. Lah ya ora ana sinden kok bapak bundas bapak bidu. Dasare kanca-kanca ya kegolong WL part 4. Nah, saya parah. Saya parah. Apa ming sesasi ora nabolaseme kok kleru. Oh, ndene ora. Nek ora tak wis ora tak tekan ndi mau wis. Salah dapukan. Iki ana sing wis masuk wayang, penawaran wayang Wisanggeni. Oh iya. Iki sampun wonten ingkang masuk 2 juta tawaran pertama. Monggo wayang Wisanggeniku sing anyar gris iki, Truk. Wo, aku ndek 7 e. Wayangmu pirang kotak? 16. Weh. 16 kotak. Kotake cilik-cilik. Ora ambene ora. Wis kanan kaya ngene kaya isih pamer. Bocah ki ora. Lan pengumuman, iki ora kendat-kendat dan ora bosan-bosan. Beliaulah yang selalu memberi spot kepada kita. Sapa? Bapak Tumiono mau bengi maringi, saiki tetep isih maringi. Oh iya. Saya ikut berpartisipasi lagi 5 juta. Mudah-mudahan bermanfaat. Bawa yening tawang ana lintang, Mbak Elisa. Wah, mesti dicaosi. Mesti. Ha iki sesuk bengi isih kok. Weh, apa? Aku ngerti le. Astane mlebu sak. Weh. Le wayangan sesuk bengi le astane mlebu sak kok saiki. Piyayi blobolo meh. Ah iya, matur sembah nuwun Pak Tumiono selalu memberi spot kepada kanca-kanca WL nggone pentas apa jenenge iki dana sosial iki, Truk. Peduli. Ya, iki saka kepundenku kadangku sepuh Mas Tris saka Kanada. Ada donatur dari Kanada, Ibu Dr. Tuti Irman Konjen Republik Indonesia di Vancouver, Kanada. $100 Kanada dengan ucapan congratulations. Apa sih? Congratulations Pak Petro well dan wah ada Pak Nasirun. Salam hormat kami untuk Pak Nasirun, Bu Nana dan Mbak Ima di Bayeman. Ingin sowan ke sana lagi lihat galeri pelukis Indonesia yang luar biasa tapi sangat rendah hati. Oh iya. Tim Gosle $50 Kanada. Thanks you so much for your wonderful wayang. So cost to donat. Donat. Nggo ngampleng laimu ki. Donat. Oh iya, matur sembah nuwun Mas Tris. Saka Mas Pai Caca. Oh. Pai Caca ki yo. Caca mari Caca mari. Ngawur ora. Saka Korea, cah ngapak ra kepenak. Ya, sudah transit 1 juta. Keterangan 500 buat donasi Covid, 500 buat warga laras. Matur sembah nuwun. Kali nyuwun lagu Sambung Wanci Dalu. Oh iya, sembah nuwun. Pak Gatot Siswaya. Oh iya, palinge pira, Gong? Ora 200.000 mobil. Ya, sis masuk nang gone Mas Suhadi Pranowo. Oh iya. Liyane ana meneh ora?
Durung iki mbok menawa ngene ibu-ibu Waranggana. Heeh. Sinambi ngundang bintang tamu terus. Wis teko apa? Wis, ambune ketok. Ah iya. Arep aku rame ngene ngambune ketok. Ah iya. Bintang tamu siap Nggih, matur sembah nuwun. Monggo. Mbak Mimin, Mbak Apri katuran lengkah mriki, Mbak. Tuduk. Stay off camera. Ngopo, Kang? Stay off camera. Kowe iki nek ora iso basa model rekaman ora iso aleman menghadap kamera ngono apa kok stay off camera. Stay hadap ke sana. Nah, biar kelihatan kamera. Wah. Matur sembah nuwun karo Mbak Mimin, Mbak Apri. Wi ado-ado saka Klaten lho, Gong. Hah? Ado-ado saka Klaten. Wingi takbel sagu mboten, Mbak. Oh, siap sekali, Pak Seno, siap sekali. Demi penggemar wayang saya siap sekali. Ora demi penggemar wayang, ini demi masyarakat. Heeh. Ya. Pak Tumiono yang ngopeni awake dhewe terus ya, Nduk. Saben-saben dijadwal, digilir, kejaba kanca-kanca dalang ya dagelan iki suwaning pendopo Tumiono iki digilir. Nggih. Sampeyan kok sirahe slewah niku. Kok slewah pripun to? Niku. Pripun to slewah dos pundi to? Weh, Nyondro aku kok sarep ora beneran. rambutnya disemir. Wah, kemayu saiki. Ameng disemir kiwi kok. Kok Menika- semir sepatu? Mereka highlight. Kok to, Nduk? Highlight kok. Highlight. Kiwi kok diusek-useke. Templeki sepet to. Men kados kajare nek anu Mimin ki kaya opa-opa Korea ngoten. Walah. Nek di rumah Kaya opa-opa Korea ya. Sun Gokong. Wah, Sun Gokong ki munyuk. Heeh, Pak. Sanes jenengan kok kok suka. Opa-opa Jepang lho. Iya. Genten gentosan nggih. Nggih. Pun kalih Lek Sukimi. Monggo. wong kowe iki sok lali cakepane ya. Ya, Nek kira-kira nek apal ya bacutno men tuntas. Biasane rak sing nglekasi aku. Saiki balik jenengan sik. Neno. Ya. Kok kanca-kancane mesti underestimate apa nek aku ki ra mampu ngono kok kale jo disiki. Nuwun sewu. Mbak Mimin, Mbak Apri, menika Nggih. piyayi kagungan ning ora owel. Oh. Mau wis nyumbang kagem dana sosial 5 juta. Menika Pak Tumiono kagem kanca-kanca pengrawit 1,5 juta, kagem kanca-kanca sinden 2 1 juta. Wah, luar biasa. Wah, Pak Tumiono meneh iki. Heeh. Terus assalamualaikum, mohon diteruskan ke Mas Seno untuk wayang Wisanggeni. Saya donasikan 2,5 juta. Bayi Teguh Wibowo Purwokerto. Masih ada yang mau naik lagi? Silahkan. Ah, iki jenenge lelang iki kaya ngono kuwi. Heeh. Ibu Diah nyuwun tembang Setya Tuhu. Oh iya. Sampun kepareng kirim dateng Mas Hadi Pranowo. Oh iya, wah pirang-pirang ya, Gong. Heeh. Mimin rambutnya disemir, Pak. Waduh. Ana sing laporan. Sinten to sing enggak tak laporan barang kok ya. Nggih. Kula Pak Moko kalian Pak Ski Suro PWKS Semarang Raya nyuwun tembang kangen ugi sampun transfer 500.000 kagem pisungsung saha nderek partisipasi mugi arta ingkang namung sekedhik menika saged migunani kagem para sedherek ingkang mbetahaken pambiyantu amargi dampak corona. Matur sembah nuwun Pak Moko. Ya, ya. Monggo, Mbak. Yen ning tawang ana lintang. Waduh Pak Tumiono nesu. Apa? Pripun? Kula niku nyuwun bawa wedok ora kok swara lanang. Nanti kok ngoten. Pak Tumiono. Yo niki Sinasala tanpa rupa kula menika nggih putra panjenengan. niki pun Nggih. direwangi ngerok brengos lho niki wau. Jenengan niku kok. Gak aku ngerok brengose karo nangis lho. Lek kok ngenteni setahun lho. Ngantek jam 5:30 rung tak kerok lho brengosku iki piye? Napa ya anu ya Pri? Anu kok ngerok karo nangis sing ngerok. Ya sesuk goleke pritilan-pritilan apa ngono. Mboten nika Pak Tumiono mboten ngendika niki gawean kula. Oh, jih. Ya nggo gayeng-gayeng. Heeh. Wong ayu aku ngenteni
Terus supaya njaga keamanan ka penonton sing munggah pager kon medhun terus. Iya. Ora ana wong delok kowe iki. Iki ki mung terbatas wonge kok ana sing munggah pager. Kae lho, opot. Tak kira ndas wong. Ayo nak. Ya. Nek wong duwe sawah, kuwi nek arep ngileni sawah iki kalene digawe terus. Oh iya, heeh. Supaya iso ngileni sawah. Iki jebul sing dipacul iki ora mung galengan. Iya. Tak kapake topri. Enggak. Dalam bemu elek kesetrum malah. Sentakan war tani reki Alhamdulillah sampean disangoni kali Pak Tumiyono. Alhamdulillah. Sinden berempat 2 juta. Wah, mau sinden 2 1 juta tak berarti tambah 1 juta. Lumayan nggo tuku bensin karo nggo tuku rambut nggo nambahi brengos. Matur sembah nuwun paringipun saking Bapak Haji Tumiyono. Nggih. Kagem kula kalih Mbak Mimin. Kula tampi kanthi renaning penggalih. Nggih. Menika nggih, menika kula kalih Lek Sukimin sampun sepakat menawi angsal bebingah saking para pamirsa kagem donasi. Luar biasa. Matur sembah nuwun, Mbak. Pokoke pitados kalian kula, kita bisa melewati corona. Gusti Allah mesti paring berkah rezeki kali sampeyan tumpuk tinimbang sampun. Ya, ora sapa meneh. Saking Pak Tristianto Karangdawa Klaten. Ya, ugi nyuwun lagu Tombo Ati Mbak Elisa. Modiar Elisa. Bantu donasi 1,5 juta. Oh iya, matur sembah nuwun nggih. Janji Neno sumedet sing tias ingsun. Ya, Dik. Mbak Mimin ngono nduk men aku tak awet enom ngono lho. Dhisik kek metu pertama kuwi darani mbokmu lho saking jumplang. Nek saiki rak wis meh sepadan. Pasuryane ling ati sali. Ya, menika wala wau. Menika wau kala wonten ingkang nyuwun tembang kangen tibake tembang kangen mawon. Ya, men karo nyingkat suasana mergo iki gara-garane ora iso sewengi nutuk ya, Truk. Heeh. Pokoke monggo ingkang tasih kepareng badhe menggalih bab lukisan ada penawaran lebih tinggi monggo kula aturi paring dawuh. Bab wayang wisanggeni ada penawaran lebih tinggi tadi 2 juta naik ke 2,5 juta, ada yang lebih tinggi monggo kula aturi paring dawuh. Menika mboten kagem kula lan sak rombongan ing kagem dipun donasikan kepada yang berhak menerima. Monggo Mbak Apri. Monggo Mbak Apri nek rada ora kepenak jumeneng ora apa-apa, mergo iki penonton ya akeh tenan, malah luwih akeh. Iki mbangane langsung, nek langsung ki ming sak lapangan nek iki iso nganti puluhan ribu orang kok. Nek dijejer ya iso ning ngarep nggule sirah wae. Biasa manjan panjenengan iki ya nuwun sewu seniman panggungan dadi sadar diri bahwa hidup mereka itu berasal dari panggung. Ya. Mula ya tenanan le nyambut gawe. Ya iya. Aduh nggone ning iya. Kok kene engko paling ora rampung jam 11:30 ngono terus adang
Nek ana ya kudu dianak-anake kaya kebangetan ora. Weh, aja waton iso ngucap wong sembodo sebelek. Dicepake sakniki mawon mungkin nak kesuwen malah terus lak anu lho, kagol lho. Tolone urung empuk. Bangane engko ning letak ngrekoso. Iki ket jam 5 meleku kan tak kon godhog. Ha iya. Nganti rewangku muni kok kesuwen to, Pak? Engko men tahune ajer men darani iwak. Hitungane kon. Wong garek legender-legender ngoten nggih. Heeh. Ana sing nyuwun saka Mas Pai Caca. Ya, Caca mari Cak. Oh, ya. Nyuwun sambung wanci ndalu nggunakake pesinden terus. Ya, lah kandeng Mbak Pri ya ora ana apa-apane ya le nyambut gawe sak titahe. Ning tetep profesional, ora usah kuwatir. Ya. Monggo, Mbak. Elisa or karo Salaso nyuwun sambung wanci ndalu. Ya. Ngadeg sak. Oke. Totalitas. Siap. Iki wis ping pindho dhewe Elisa iki. Mergo panuwunan para pamirsa. Ha iya, ya Kak Dewi nuruti. Heeh. Sing paling akeh Elisa karo Tati sing dijaluk. Oh. Sing jane ora dikarepke pemirsa ki Prastiwi. Wah iya. Sia-sia banget wau Bu Prastiwi disia-sia mesakake lho. Ning gandeng kok ora didapuk kok teko kok dandan cah iki ngopo aku. Ya wis dienggo ora apa-apa, Mbak. Nggo genep-genep. Heeh. Sabar nggih, Bu. Kok ya kesangeten lho nek karo aku disia-sia aku jek rada iso nampa nek Bu Prastiwi lho kanca seperjuangan lho. Kok ya nek niku kebablasan Bu nek cara kula pribadi. Mboten trima nyun sewu. Iki sarep Ramadan lho, Min. Mumpung rong Ramadan. Lambene ora ngicuk-icuk barang sing wis. Mboten kula kan nek kula pribadi diolo-olo aku isih iso nampa. Nek Bu Prastiwi iki berjuang lho, kanca berjuang panjenengan lho. Aja mung mirsani sakniki tok. Kowe kaya ngerti lakone Prastiwi. Kaya ngono perjuang tenan ketembak londo wingi-wingi. Jenenge ket Jaka Lara panjenengan melu bebodro ket jenengan durung krama. Mbok men. Mbok ben. Iki kiai kok ora ndek penitik blas to karo panjenengan, Bu. Yen saya maksauri Bu kok ora ndek penitik blas lho. Ben nak keplake. Lho arti keplak kowe. Ayo ben karo cah. Boy mau teko-teko wis omongane iki ora nulun, kula nuwun sikik terus muni. Aku diseneni lho, rak aku yo. Jadi niki ngagem bawa mboten Pak Seno? Nganggo ah. Oh nggih. Niki bawane anu nggih mboten sik biasane nggih. Lho, lha apa? Niki wonten pangkur, pangkure pangkur corona ya. Wah, Iki apik iki. gaweane anu apa sinden senior Bu Tutik Handayani iki ibuke Mbak Anting Lampangse. Oh, apik kuwi, heeh. Iki senior ora tau iso gawe apa-apa iki. Heeh, menggawe perkara wae. Angger padha miyarsakno sumebering bebaya gegi risi corona arane virus. Nah, iki PWKS Sleman uga berdonasi 500.000 sembako 2,6. Yo, santai wae nganti tekan rampung wayangan iki engko isih dibuka ya. Dadi mengko nek wis sapa jenenge iki mundak 100 kok sak yuta. Aku hitung iki hitunganku malah luput terus. Terus iki engko rampung bar anu penutupan kayon isih ana engko diwenehi wektu 5 menit dienggo ngaturake wayang engko piye. Ya, terus kaos 100.000 wonten ingkang menawar. Ya, pokoke dilelang kaos ya kudu semahal mungkin. Iya. 100.000 meng kecantol terus suwek. Iki kaos kandeli ra jamak-jamak padha lho. Wah. Luar biasa bahane saka anu
Domba Amerika. Domba Amerika. Sang Brono Neno aneh ngomah sindaulan bapa biyong. Apa ora kowe dunggahi Tumyono wis anggeni 5 juta. Wah, luwen. Mantap, terima kasih Pak Tumyono. Ya, matur sembah nuwun. Wis ya, diluwehi ya iki ketoke. Lah ngopo kok wedi medhon apa piye? Ora. Ya ora apa-apa ngene mbok menawa ana sing 5 juta 100 terus Pak Tumyono munggah wis anggeni 25 juta. Li ngeterke brangkang. Aneh-aneh wae. Ya ora apa-apa terus. Indedonga mugi kalis ing pandemi. Gedhe pangapuramu. Monggo Mbak Elisa. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas bepujanku. Iya. Wah. Jantung. Ya. Piye, Gong? Serem. Nek arep kebak ki slenteme mlaku wae. Nah none none nono none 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 Boyae aja tok paido to, Gong. Iki tekan kene iki ado-ado wis ora ana apa-apane kok mung tok wada wae. Kuwi keringete wis jagung-jagung. Keri. Kupingku keri. Iya, terus Kang Mas Kang merati tesake mure lestarine. Jiwa sosiale ya tinggi ya, Tru. Iya. Aku ya terinspirasi saka Elisa, jujur wae. Langsungnya terus aku takon, piye saku carane? Udah Bapak beli aja mau anu berapa? Oke, aku langsung tuku. Iya. 100 karung. Heeh. Karo duit. Terus kanca-kanca warga ras yo duwe celengan. Karepe arep dijukuk wae Pak, jukuk wae. Jukuk dengkul matos wae. Ayo dono sosial, do iso ora? Wes kon dhuwur tekan sore siap. Tukoke dumke. Bareng didumke iki rasane nang ati kok marem. Ya, terus barengan do rembugan yo teruske yo menggalang dana yo. Carane pripun? Gawe wayang climen. Penabuhe ming 4 atau 5 dalange siji dari loro. Dadi, wah tim streaming mendukung. Wah, langsung tekan iki terus. Wah, rasane ning ati kok ayem ya, Tru. Heeh. Aku tak tetep sedih.
Kowe pancen jiwamu jiwa merosal kok ora. Tulang rusukku ki wis tulang rusukku ki bentet lho, Truk. Ah ngopo kok tulang rusuk kok bentet? Mirebus. Oh, ameng mirebus kok tulang rusuke bentet ora. Loro aku, Truk. Iya. Dikuat-kuatke. Ketok kok, Gong. Raine anggere kebak otot ki ming panganane mie. Sanggepmu mine munggah nang rai napa piye? Dadi otot ngono ta? Iya. Iko kang wis ana. Matur nuwun jasa. Apri penawaran tertinggi per A 350 bagaimana? Derek panjenengan kemawon. pasrahaken panjenengan. Oh, ning niki wonten syarate kaos minta ditandatangani. Karo caratmu sing tok lelang njaluk. Gak sing ceret gak angusis kaya ngono lho arep ngelilang piye to, Bu? Sia-sia banget aku karo Praswi kok nglelang ceret. Mau rene iki mung gawa ceret e. Iki arep tak lelang playu ora. Monggo wong anguse wis ireng tunteng. Heeh. Penawaran pertama ceretmu wis ana sing 300 kilo. Piye kuwi njaluk anguse diusir-usirke raimu. Apri iki banget nek niki atos tenan nyun sewu lho, Bu. Masa ceret ngilang ceret katene kula. Apri lho. Ya cuma sahur ndak kurang ajar. Iki jenengane prajurit tok kowe iki ana. Tumbak cucu. Kebangetan iki Mbak Yuku lho. Lah iya kebangetan nek Iki Mbak Yuku iki sing melu apa lara apa aku iso dadi dalang ki Bu Prastiwi kok. kowe jek bocah wingi sore lho. Tau neke ceret. Lah pripun? Iki teko. Gak dilus-lus mengke rak metu jine. Dine ana iki ngeterke. Napa nggih? Anake gedhe banget lemu. Heeh. Ya wis ben lah. Heeh. Iki mau ana sing nyuwun pamundutan apa meneh, Truk? Iki gandeng kaose didilke 350 per A. Heeh. Ya. 400. Oh, 400. Oke. Masih bersama 400. Luar biasa. Kaya wak dadolan ning pasar ditaboki kae lho. Pasar malam. Pasar malam gak anduk 400. Wani pira, Tru? 400. Gareng wani pira? 250. Wah, minggat. Wah, ayo. Iki ya direwangi kaya ngene ya nggo Gojek ya, Tru men pikire ora bunek. Ayo. Sing nang dalem ya men fresh pikire. Heeh. 500.000 naik lagi luar biasa. Monggo tambah anduk siji. Wah, jan. Anduk le nggo sumpel. Bagong pinter nek kon lelang ngono. Heeh, ya matur. Apa? Oh ya, terima kasih Mbak Elisa, Mas Bambang Margono dari Korea Selatan. Menika oh nggih, matur sembah nuwun. Menika nyumbang buat kanca-kanca warga Laras. Iki pancen wis dipilahke, Tru. Untuk donasi ya donasi yang nanti pengendikaning para panyumbang ini untuk kanca-kanca warga Laras ya kita kumpulkan. Oh iya, dicelengi men kanca-kancaku iso mangan sego. Ha iya. Lah napa jeng mangan namu. 2 juta nyuwun gedeng sinom ketoprak ing Nyekar Bu Prastiwi. Kalau wau sampun dipun aturaken matur sembah nuwun. Ya, iki Bendahara Elisa. Oh iya, diaturake matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lan 500 deal nggih? Nggih, 500 deal berarti Mbak Mimin, Mbak Apri kejaba 600.000. 600 naik lagi. Wah, rame iki. Napa meneh nek kaya Nyun sewu anu Mas Bagong. Nggih. Nek lakon Roro Mendut nika rak semakin rokoke niku di udut semakin garek untung rokoke. Kira semakin harganya mahal. Semakin garek tegesan dan semakin mepet dekat dengan bibirnya Roro Mendut. Berarti gini saja. Nek apa nek mambu keringet kula ngoten pripun niku terus Aja. Tetep kaya Roro Mendut niki kula udut. Nek udut kula entek berarti deal nggih. Oke. Harus sekian ben do ngematke udut kula. Wong Roro Mendut ki wedok kok. Ya aku Roro Mentrol. Aduh. Rasane kaya pengen nyelentik ngono. Karo tak
adilke ya, Tru. Ya, wis anggene anyar sing wis rampung digarap karo Mas Gunawan, ya. Tanda tangan saka engko tak tanda tangane nggon Peleman diaturke Pak Tumiyono ingkang penawar paling tinggi yaitu 5 juta. 5 juta. Ya. Katur kagem para kagem dana sosial. Ya, bener. Menika kaos tambah melih 650. 650. Oke, kaos masih belum ditutup. Wayang Wisanggeni sudah ditutup. Ya. Ya. Kaos terus. Alah. Ceret pripun ceret? Ceret blasukane sing nawar lho, Bu. Mau wonten pamundhutan apa melih wau sing saka anu mau? Ah, Setya Tuhu. Ya. Diaturke Mbak Apri. Khusus Mbak Apri tok. Ya, mengko ben mundhak kaose Mbak Apri. Heeh. Engko kancamu kuwi sih Sukiman iki dilelang wae. Heeh. Dilelang sak jerone wulan poso niki kula dilelang. Wah, ora sok sembrono kowe. Lah pripun? Masih Malah segini. diopeni. Rokok masih segini. Lah kok dipake ketmak. Wes lho, penawaran pokoknya rokok habis, penawaran kaos selesai. Iya. Ya. Mangga Setya Tuhu diaturake Mbak Apri Princes. Oh iya, saka Klaten. Saka Klaten. Mangga. Mbok kowe iki nek sinden mbok suarane digawe bliru sithik ngono ta primen jenengku sing mumbul genti ngono kok wong kok murka kala-kala suaramu ki pales apa piye ngono. Tak umbulke ya. Gelem. Hah? Umbulke terus didengkul. Kowe ayo mimin dan sia-sia tenan. Kowe ora ngerti to asline. Mimin. Enak. Tak kira apa e? Kok keder ki mbul HP ku nang kene. Pak iku jane mbok wis ngono ki ra dian ngendikak to ya. Lah wong le delek ora sanggo. Aku ki nek delek bar terus tak deleke ngene kok ndr. Ning ra kira diatur kena nggon mikrofon. Aku terus pikir aku sapa sik ngode iki. Bola. Jane swarake. Melu gedek. Ya. Datan kingging. Stop. Pak Tumiyono kaosipun Mimin Apri 1 juta. Per an iki. Alhamdulillah kagem Luar biasa. Pak Tumiyono ya menghargai banget ya, Nduk. Pun mboten sakatunan keringet Pak Tumiyono. Dipun tutup menika dipun dilaken Pak Tumiyono. Tutup nggih. Nggih. Dasare rokok kula wis entek kok, Bro. Men kari sementeng iku. Heeh. Ora perjanjiane rokok. Iki sentek iki lho, mengko njaluk tanda tangane sapa ku jenenge Tunggul Metung. Goleki kakek angel. Monggo. Oh nggih menika bonusipun muk Muk. sinden. Oh, nggih. Nggih. Mugi apa? Tangkir. Tangkir. Wah, kowe iki ora. Menika nggih wonten pasuryan kula wonten muk menika. Pasuryan. Lah. Nggih, wah luar biasa. Apik tenan niku ketoke mengke ajeng durek ora nggo spidol raine. Datan kingging. Seren. But. Lamun. Ada. Caketing ati. Matur sembah nuwun saking Pak Muji. Ngomong ngawur kok. Abu Prastiwi kira apa kok engko Tombati Prastiwi kok malah muni aku ora goreng mason. Ngono. Remason niku hubungane napa? Tombati ki tembang, paham ora? Tombon.
Nggo ngrimason bathukmu iki. Yo. Sida asih tuhu Pindha mimi lan mintuna ayo bereng nimas anetepi wajib sida asih ya matur sembah nuwun ya aku kang engko terus kari dhewe Tombati kok nek wektune blandang sekorong jam terus ora apa-apa diwet ates nek blandang-blandang 5 menit 10 menit ora masalah nek brongkose anyep gayamu lho rumah saku mung nyuguh kanca-kanca kok tok etung wingi soto terus winginane soto saiki brongkos sesuk terakhir apa gule kok bisa Gule kobes kai wulu pitik wis beres. Konjuk Bu Suci matur nuwun ing sedya janipun badhe kundur wonten Indonesia. Ngaten. Ning kawontenan kados mekaten dados dipun pending langkung rumiyin. Wong nggih. Mugi-mugi iso nek kundur Indonesia nimbali kula lan panjenengan nggih. Amin. Medine ngonten. Iya, wah nyenengke. Wah, pokoke kepuasan batin kok ya Reng. Wah, tenan kok terus anggere bar wayangan ngene iki lehku turu yanger kae. Oh, wis pokoke tangi esuk terus olahraga. Heeh. Bari olahraga terus tengok-tengok ngedep manuk, ngoceh. Oh iya. Karo wedangan terus wah salam-salam kangenan karo kanca-kanca seniman kuwi. Sore mengko manjing sore iki nek ora ana acara ya terus mumet. Ah iya, mumet wis biasa kuwi. Ya wis ora apa-apa nggih. Matur suwun nggih Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak. Sami-sami. Nek wonten lepat kula nyuwun pangapunten, pokokipun anu lemah teles Gusti Allah sing bales kesaenan panjenengan. Amin. Ya, kowe wis janji lho Neng, jane Mbak Mimin dadi manten karo mayang sak rombongan. Wis tau tak sumpahke sampeyan nek nganti entuk jodoh rabi kula mayang sak rombongan sowan mriko. Dunganipun mawon insyaallah sekedap malih. Oh nggih. Ngendikane kabar pun ajeng entuk macan. Macan dukul melocot. Menungso kon karo macan. Kuwi omongane senengane ora. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim.